Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala alihi washabihi washabihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa ala Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ihilah kita kelawan melayani perkara Tuktu kang aweh sapa sira kabeh ing ingsun ing kulo dikum saking pira-pira atimu kabeh. Ibatung wedi sapa sira kabeh nasa ing manungsa. Walan tuha bulan ora wedi sapa sira kabeh ing ingsun. Wajan sekali waktu dia manusia mengerawat dia Gusti Allah. Berarti ya yang mobil mengerti, ada yang mengerti merawat dia Gusti Allah. Wajilah tumlan berdoa aku ngake sapa sira kabeh ana sae manusia. Hormati manusia. Nanti kepen-kepen nanti walang tajlu lan ora padha aku ngake sapa sira kabeh. Nanti orang akan menjadi Gusti Allah. Watara tulan podo tinggal sapa sira kabeh. Anna sae manungsa. Walan tatruku lan ora podo tinggal sapa sira kabeh. Li kedue ingsun. Lem ninggal perkara kowe demi manungsa. Ning ora gelem ninggal larangane Gusti Allah. Akeh dunya selong iki. Nek kancane nganti tinggalnya wong tu, tapi tak termasuk bulan yang serius penting ke wong liya, penting ke manusia liyane nganti ngalahke ninggal apa sing dilarang Gusti Allah. Kaya manawa dalem dina, uwiku nyicipake ingsun ing sira kabeh al-azab lan siksa. Wis nek wis ngono kuwi enteni wae, bakal kowe sedaya disiksa. Itu jenenge azab. Al-alima kang kelaraanke. Maha main dalam sartane perkara haram tukang ngarangake ingsun ing sira kabeh menawa sawal bisa ganjaran. Al-mu'mini kang tetep otomatis nek nglakoni maksiat kena keluar bakal ganjaran. Ini dia dua sedaya. Jangan dia dua sedaya niku nglalekake napa sing diperintahke dening Gusti Allah. Kala ucap sapa Ahmad bin Harbi. Inna ahadana seduhune salah siji kita. Iku yufiru milih sapa ahadana. Antilla ing tiup-tiupan ala syamsi ing atas sesrene. Rata-rata kowe ya sedaya nak kena panas sesrene iki mesti rugi. Mergo saking panas. Dunia iki pemerintah wayang panas menunggu seremnya panas mesti terus. Wawas hunlan sumalayu firu muli ora milih sapa ahad al jannata ing swarga alana ringalake ngatasi neraka. Tapi ana ing wajah sayubi ora milih swarga malah milih neraka. Apalah lan ucap sapa Isa kami jasadin bilang-bilang utawi awak sokihin kang sehat bahwa silan wajah sokihin kang mencorong sokihin maknanya iya sokihin maknanya mencorong walisanin lan lesan pasihin kang pasai wadan dadi yobo jasad
dan jadi saya suruh jasad ibu bena al-batina ing dalam antarane sab-sabane neraka. Yasihu jerit-jerit, yasihu jerit-jerit apa jasad. Percaya oleh sing kuat, sing sehat, awake sing kuat, sing sehat, lisane sing fasih. Sesuk kali-kali kula sedaya kok ora saged ibadah bakal bena abdina yasi. Jerit-jerit kabeh dengan karane sak-sabe. Wa qala ucap sapa Dauduna dawuh. Ilahi ayya ilahi kebenaran ingsun. Langsung ora sabar iku maujud li kedue ingsun ala harri syamsi ka ing atase puanase srengenge sira. Ya Allah, kula boten kuat nalikane ngadepi panase srengenge sira. Nek dunya sedaya mesti yo tambah ora kuat. Pakai manuliku kepiye sobri utawi sabar ingsun ala harri narika ing atase panase neraka sira. Yo pripun kula iso kuat iso sabar ngadepi panase nerakane panjenengan. Panase srengenge wis panase koyo dan kalian sedaya ngerti cara antara bumi iki lan srengenge iki waduhe ra kan ngono wae isih krasa panas. Ilahi la sabroli ala hadri syamsika Fakega sobri ala hadri alika Wala sabrolan ora sabar ingsun Wala sabrolan ora sabar iku mojud li kedui ingsun Ala sulti rahmatika ing atase bentuk melasi panjenengan ora sabar ya boten kuat ngadepi rahmate panjenengan sing kudune ra karuan senajan kula yen sedaya maksiat, senajan kula yen sedaya nglakoni kaapian, tetep diwenehi rahmat dening Gusti Allah. Ora pilih-pilih nek babagan dunya. Diwenehi kabeh wong sing taat, wong sing maksiat, diwenehi kabeh Gusti Allah. Sing kelakuane apik, sing ora kelakuane ora apik, tetep diwenehi kabeh Gusti Allah. Banjur menepi fakaifa mulia kepiye ala saudi ada biga ing atase bentuk siksane panjenengan. Jur pripun kula iso kuat ngadepi siksane panjenengan. Padahal siksane panjenengan ku inna adabi lasyadid. Siksane panjenengan ku ora karuan. Panjur yen wis ngono kuwi panjur mangane sira ya miskin kuwi wong sing miskin. Wong miskin ki wong sing tenang, ora kata sakar. Ora miskin dalam bentuk wong sing larat lan duwe bondo ya miskin kuwi wong sing nganteng sing tenang. Yen wis ngono kuwi fanzur mulya tenang sira ya miskin kuwi wong sing tenang biha bil ahwali ing dalem ikilah pira-pira perkara sing medhi. Iku sing kuwi angen-angen medhi iki perkara sing sok ing akhirat. Wa lan riyo sira Wa'lam lan ngertiya sira anna wa ing sedune Allah ta'ala halimul ghuraba iku khalaqa nyiptakake sapa wa anna ing neraka wa ahwal halan pira-pira medeni nang Gusti Allah niku nyiptakake neraka disertai karo medeni neraka. Ora mung ketintok ning neraka ana sak pirang-pirang bentuk siksa ning ana kewan sing medeni ana kladan ning kuwi ana kala cengking ana ulo sapiran wa khalaqa nyipta sapa wa laha kedue nar ahlan ing penduduk laya siduna kang ora tambah sapa ahlan wala yang kusuna lan ora kurang sapa ahlan. Ini neraka kuwi wis ditentuke dening Gusti Allah. Menungso kuwi wis ditentuke dening Gusti Allah. Nek nene kuwi ahlun nar utawa ahlul jannah niku pun ditentuke dening Gusti Allah. Nah ketemune wong sing ndara-ndara nek wis ngono kuwi wis rasa ibadah nah aku badhe di kerja ahli swarga ora ibadah ya tetep mlebu swarga. Lah aku nak ditentuke ahli neraka nak ibadah ya tetep ahli neraka. Lah kuwi omongan bener ning ora bener ya ngono kuwi. Omongan salah ning kaya apa
boten ngoten niku bahwasane kula jenengan sedaya ing dunya iki dituntut bahwasane Nabi nggih dawuhake kula jenengan sedaya sesuk iku bakal digampangake nalikane urip digampangake nuju maring kedadiane awake dhewe. Nuju maring kedadiane awake dhewe. Kedadiane piye? Ahline kaapian utawa ahline kekaelan. Wis ngene iki kula jenengan sedaya pahami ngene iki saya kuat ibadahe, saya kuat imane maring Gusti Allah. Wa anna hadzal satune ikilah kiamat iku amrun perkara Kuliah kan teman-teman diputusi apa amrun Wafar dolan rambungan sapa wa minggu saking hadzal amru. Dina kiamat iku pun didesain pun dirambungake dening Gusti Allah wis ditetapke kapan kedadiane. Ora usah melu-melu kula njaluk sedaya ngurusi dina iki. Niku wis ketentuane Gusti Allah. Mong nabi mung nek ciri-ciri tanda-tandane dina iki. Apa nalikane niku Nabi nalikane kumpul para sahabat enten wong lanang buah Gusti ora karuan nekane ning Kanjeng Nabi tanglet maluk Islam, maluk iman sapi mundare. Terus tanglet mulih wong lanang niku sing dipilih Nabi buah Gusti ora karuan. Dadi tanglet Nabi niku Nabi nembe lenggah dengkul ditatake dengkul yang lanang niku wae tanglet kalih Kanjeng Nabi. Apa kuwi Islam, apa kuwi iman. Nanti terus dijawab Nabi terus. Ngantos sing terakhir takon, kapan kiamat iku kapan? Nabi jawab iki, kuwi ora karuan. Sing takon karo sing ditakoni kuwi padha-padha ora ngerti. Tur ning ngendi ana tanda-tanda ciri-ciri ning dina kiamat. Akhirnya disebutnya di Kanjeng Nabi tanda-tanda ciri-ciri yang dino kiamat. Bahasane dino kiamat memiliki wa anna hadza amrun qad quriya lafal rabbul qala dawu sapa wa Gusti Allah taala alimullah wa anzirhum yaumal hasrati in qudiya al-amru wa hum fi ghaflatin wa hum la yu'minun. Wa anzir lan kepemadana sapa sira Muhammad ing kufar yaumal hasrati ing dalem dinane nelongso. Dinane nelongso kapan benjing nalikane yaumul kiamat. Ilku dia keadaan di tetepake apa al-amru perkara wal mutawi kufar iku fi ghaflatin ing dalem leno lali. Wa hukum tawi kufar iku layu minuna ora iman sapa kufar. Wong sing kafir karo Gusti Allah ora iman karo Gusti Allah doleno dolali nganti layu minun ora do iman maring Gusti Allah. Kadang mulya sedaya nggih lucu. Perintah keapian nek ora gelem nglakoni keapian kuwi jenenge apa kok dosa iku lali leno mongkon kon ninggal maksiat tapi dene malah nglakoni maksiat ngangkon kon nglakoni keapian ning dene ora gelem nglakoni keapian kuwi jenenge kok wali amri lan kedue urip ingsun al isyaratu tawi isyarat bihi kelawan banjur niku wau ila yaumil qiyamati maring ibu ila yaumil qiyamati maring dina kiamat. Maknane iki mau ning dhuwur ayat ning dhuwur iku mau nuduhake medhine dina kiamat. Bal fi ajalil ajali balik ing dalem disike zaman sing dhisik. Iki wis ditetepi dening Gusti Allah ing zaman azali. Zaman azali pun ditentukan dening Gusti Allah. Kapan kiamat? Sapa wae penduduk neraka, sapa wae penduduk swarga. Kepiye kok uripe awake dhewe? Bahagia utawa nelongso, apik utawa elek.
sepiro rezekine awake dhewe niku kudu ditentuke kabeh fi azalil azal. Ditentuke saka zaman awal-awal zaman. Sadurunge malam itu. Walakin tetapine udhira di ketokake yaumul qiyamah ing dalem dina kiamat. Apa perkara sampe kakang wis dhisik iki kelawan apa al-qadha ketetapan hukume. Tapi walakin udhira yaumul qiyamah masa bakal dikira. Dina kiamat benjing niku udhira yaumul qiyamah masa bakal diketokake perkara sing wis ditentuke dening Gusti Allah, sing wis dipastike dening Gusti Allah, sing ora iso diwah-wah. Planning kuwi mau wis ditentuke dening Gusti Allah. Nah, planning awake dhewe iso berubah. Planning awake dhewe, rencanane awake dhewe iku iso berubah. Ning ketentuan qadar Gusti Allah iki pasti ora bakal iso berubah. Makane walaupun udhira yaumul qiyamah masa bakal dikira. Sing wis diketokke perkara sing pun ditentuke dening Gusti Allah saka zaman azali. Wal ajbu mongko ta perkara sing gumunake mingka iku saking sira. Tapi sing gumun iku awake dhewe ya, mergo manungsa iku panggonane gumun. Ora apa perkara sing aneh iki gumun. Ora wong wedok ayu gumun. Ora motor buantere ra karuan gumun. Ora wong apik gumun. Ora motor apik gumun. Kok gumun nek ora apik. Ora dalanan sing apik, ora dalanan sing apik gumun. Daerah sing panggonane apik ndelok nyawang ngono kuwi nyapik muni ngono kuwi adalah apike kaya ngene. Wong kok gumunan. Gumunan kuwi ora apik, dadi wong iku aja gumunan. Ya biasa mawon ning donya iki yen warna-warna. Ora mung sak macem pirang-pirang macem warnane ya sak pirang-pirang. Bentukane manungsa kuwi ya sak pirang-pirang. Kelakuane ya sak pirang-pirang. Dadi aja gumunan. Hai total aku yang dalam semangsane guru sapa sira. Guru menawa dhewe nalikane saya urip iki ya iso guyon kuwi gak karo iki. Tapi besok ning dina kiamat ora bakal ana wani mergo dina sing penting. Wadal gula padha lali sapa sira. Watas tagilu lan padha ketumbul sapa sira. Watas tagilu lan ketumbul sira bimuh kira dunya kalawan piro-piro keinanane dunya. Ibu piro dunya kelawan piro-piro inone dunya. Tumpul karo dunya iki bahwasane alam dunya iki fana bakal sirna. Ora ana sing abadi ning dunya iki. Kecuali sing abadi yo keabadian kuwi sendiri sesuk tapi maksudnya ning ora ana abadi ning dunya iki bener. Kemudian sekali kok menunggu lek keabadian itu ini malah mendaki waktu, mendaki pikiran. Tapi enten kuncinya awake dhewe supaya terkenang bagi generasi-generasi penerus awake dhewe. Nopo kebaikan yang kita lakukan itu akan terkenang. Walaupun bulannya saya pun benjing wis tilar siji. Nomor loro karya tulisan. Tulisan-tulisan di wong iki kudu seneng nulis berkah kowe yang suyo ngaji tadi. Ora sampe dulu. Kayane Imam Al-Ghazali. Senajan putihlah ratusan tahun yang lalu, tapi masih terkenang. Namanya masih disebut-sebut terkenang di hati semua orang. Mergo enten karya. Pengen dikenang walaupun bulannya suyo jasate yang jero lemah, tapi namanya terus semoga dengan dibantu dan nulis. Bismillahirrahmanirrahim. Walastalan orang masuk siro, walastalan orang masuk siro. Ibu tadri waruh siro, kau ngerti siro. Boleh sudah kurang ngerti. Walastalan orang masuk siro ibu tadri ngerti siro. Anal kodoan ini satu bunyi ketetapan. Kodok sing wis dihukumi dening Gusti Allah. Iku bunga kelawan apa sabab kok dhisik apa mandan. Sebab apa kok kodok iki dhisike ora ana sing ngerti. Kuwi hakika ing dalem hati sira. Iku yen saya ora iso itu.
rasa protes. Wes ditetep balas atas dengan Allah gimana dasar hakika. Faidah pun tan oleh dalam kali-kali ngucap sapa sira balaita syari. Ngawa kepengin rambut ingsun. Mangga utawi apa? Iku muridi kon bali ingsun. Kok sakjane kowe ngomong balaita syari mangga muridi. Rambut iki iso bali ning ngendi? Ora apa sing iso ngerti. Kok baline rambut iki ora apa sing ngerti. Ngene laita alaita syari. Saya nalikane ngaji nahu ngoten niku kauna nabeban ambiya laita iku termasuk tamane harapan seorang pinter. Maka itu bisa ora laiti ora kami gini nabeban walaitani fasa walai dinadawa Allah iswatun lain tapi anak-anakmu yang orang mungkin terjadi orang mungkin kok laiti orang ya lain kami kan dengan Al-Quran ya lain tani kuntu turoba orang laiti kuntu turoba ini udah anak-anakmu harapanmu yang orang mungkin terjadi nalikane leka ketemu yang muka kali itu mesti bakal bisa sing jenenge non ya orang mungkin kok laiti tapi laitani ono laiti tapi ki nadaro kuwi jarang terjadi ini ora mungkin karena kok kowe mau ngangen-ngangen tok ning ora ono obahe ora ono usaha iki ya ora mungkin terjadi berarti dengan pengen pintar, yang orang tahu sinau kalau hidup waiti aman, orang mungkin bisa terjadi. Iso lah ali, nak ali iso, nak ali ibu apa kalau harapan yang mungkin bisa terjadi. Angan-angan sih bisa terjadi. Aku sinau seperti anggapku sinau, aku bisa jadi opin. Aku kali ini. Balaita syari bisa orang iso kok laiti ngono kuwi juga tapi nadir itu jarang iso terjadi. Nek doyan nang sing pengen terjadi yo kudune gowene ora laita tapi gowene apa? Ali ora laiti, ora laiti yo ngene laita. Ngene laita mergo kuwi mau angen-angenmu mimpi-mimpimu wis nak mimpi keduduran mungkin mimpi kakean guru yo iso mergo kakean mimpi mergo kakean tu mimpi-mimpimu sing tinggi ra karuan tapi kok ora dibarengi karo realisasi pergerakan tubuhmu iki ora mungkin bisa terjadi. Aku pengen awake sehat nek ora gelem ngobah ora gelem olahraga ya ora bakal iso awake sehat. Tapi makane laita dipisah yang mudah kali ini ora iso langsung laiti tapi dipisah karo ibadah. Makane kuwi apa? Tidak mungkin bisa terjadi. Ono pemisah. Ono pemisah itu diberlati. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ilama dalane ku maring ngopo? Ma'awi utawi akhirinsu. Terus angen-angen pakai kulta balai tasyari maga muridi wa ilama damaan berakhir iku ning ngendi. Oh terus diteluk iku sih. Bon akhire sesuk iku ning akhirat. Pilihane loro tentu nang saiki swarga utawa neraka. Sing nentuke tentu panggen saiki. Wa marjilan gon bali ingsun gon bali kusuk ning ndi apa ning omah ya ora mungkin ning omah. Wong ning donya iki ya ora selawase. Wa malan iku apa Allah yutai perkara sabar kang wis dhisik iki kelawan Allah di apa al-qadar uqadha. Apa perkara sing dhisik dibandingin qadar. Ya ketetapan Gusti Allah sing ditetapke kok didhawuhke iki anjali anjali. Sapa zaman awal tak durunge ana apa-apa iki Gusti Allah bertetapke. Ketetapan ing qadar qadar.
fi haqqin dalam hak ingsun. Falaka mongko iku kedue sira alamatu tak alamatu utawi tetenger tanda. Falaka mongko iku kedue sira alamatu utawi tanda. Tastah disukang amrih arim sapa sira. Kowe kudu trimo basa kudu tetepke dening Gusti Allah. Alamate yo bisa biha kelawan kodok luar. Biha kelawan kodok alamate iku mau. Watas dukulan benerake sira roja aga ing arep-arepane sira. Itu bener ke harapan musim mungkin bisa terjadi. Engkau Allah orang laita, nak lain tapi harapan semu yang tidak mungkin terjadi. Seandainya aku bisa terbang di bulan, astro-astro kok pengen terbang di bulan. Ini harapan yang tidak mungkin terjadi. Seandainya aku bisa menyeberangi samudra untuk dirimu, alah saat menguwe renang di orang iso kok gaya pengen berarti samudra merenangi samudra renang di orang iso jenenge apa lain. Nggak rojak ya mungkin bisa terjadi. Bisa berpihak lawan sebab yang amat. Batas duku roja akan bisa berpihak. Dipahami bahwasanya kalau yang ini bisa berusaha mengharapkan sebab halangan iman kalau yang iman maring Gusti Allah. Maka Gusti Allah lewati hadis Nabi Muhammad hadis suci. Man lam yarda bi qada'i fal yatlub rabban siwa. Ono wong ora rido karo kodho dari Gusti Allah kok golek pengiran seliyane Gusti. Memang penting dia iki. Dan terus pripun yo ketulah goli kok, ketulah kok. Maknane kula yen saya bisa bagi aku golek sing jenenge bisa bagiane iki Pak. Menungso iku iso ikhtiar. Ikhtiar dari permilih kula yen saya iso usaha. Ane ada makalah yang dahuluake anak urip wa anta urip mawa bias aluma. Kita mesti usaha. Jadi orang berhasil ya wis ora apa-apa. Gusti Allah durung ngersakake. Sapa ngerti orang berhasil iki ndadekake awake dhewe saya bijaksana. Kok dene kapusan ya ora apa-apa. Supaya sesuk ora keblodrok meneh ora kapusan karo wong wedok. Ya ora apa kapusan awal-awal. Saya suka kok ya saya tambah pengalaman. Boleh apa? Tapi nak kapusan terus ya berarti dan benar-benar kok kita tambah pengalaman kok tambah orang pinter ya orang kapusan kok bolak-balik tor kapusan perkara sing padha kira ya jan-jan iki patut dipertanyakan jan-jan iki iso mikir apa kapusan kok bolak-balik kok belum berok sih jangan. Bismillahirrahmanirrahim. Ini saya kudu disadari dari tujuannya sendiri. Atas kultur jangan bisa tadi. Bahwa utawi alamat ibu antang duro yentok delok siro ila ahwalika mari biro-biro tingkah siro wa a'malika lan biro-biro ngamal siro. Dan maknanya alamat itu apa? Antang duro ila ahwalika wa a'malika delok kelakuanmu delok tingkahmu lima. Tingkahmu apa ya insyaallah iso kejadian. Karena amal itu ila ahwalika wa a'malika. Tingkahmu itu. Tingkahmu sempurna pengen selamat ya orang pengen iso selamat. Fa inna kulla Nabi dawuh Nabi kullun muyassarun lima khuliqa. Dari sebagai fa'ina kulan krono setuhuni saben-saben perkara iku muyassarun dikapangake apa kulan lima maring perkara kuliko kang didadekake apa kulan lagu maring man iki kulun muyassarun lima kuliko. Jadi kalau jangan setuju itu digampangake menuju maring endi kedadiane makane wonten dhuwur ra kon disinggung iki.
Gusti Allah kuwi wis netepke ahli neraka ora tambah ora kurang. Ya kula nyusul urip ning donya iki ya pun wis ditentuke uripe kuwi ahli neraka utawa ahli swarga. Ahli keapean utawa ahli keelekan. Rezekine sepiro, judulne sapa? Kapan matine? Kapan teko ajale? Sepiro bahagia uripe wis ditentuke. Tapi ana siji sing perkara kudu kula sadari. Kuwi apa? Pikirane awake dhewe, kelakuane awake dhewe, makane ora rapi singgung. Wa huwa antan sura bila ahwalika wa amalika. Kelakuanmu iki sinten proke kula jenengan sedaya sesuk ahlunar utawa ahli jannah di antarane iki mah. Kulun muyassarun lima kulun. Janjane iku gampang kok kula jenengan iki nitih. Iki gawe maca awake dhewe, maca pemilone awake dhewe ora gawe macane wong liya. Kane ana ngomong-ngomong. Nek wong Jawa yo kan dhewe kok yo delok ketoke dhewe makane apa? Delok awakmu dhewe. Rata-rata kula nyasuk wis seneng delok wong liya, golek eleke wong liya, ngoconi wong liya nganti lali maca karo awake dhewe. Kuwi lho, kulun muyassarun lima kulika. Kabeh perkara iku bakal digampangake nuju maring kedadiane. Nek awake dhewe ahli apik jam lakone apik delok gampang. Jam lakone apik delok cepete ora gampang. Jak jamaah dan makan. Jak ngaji dan makan. Ora kakean alasan mung loro untu terus ora ngaji. Mung mriyang ngono kok terus ora ngaji. Jadi ojo sok-sok paling keren awakmu ojo paling sangar. Orang itu sampai rotor ini berarti burung keren, burung sangat. Kita orang itu pokoknya kayak beriang wis fitrane raga. Ini kulun muyassarun 50. Sebaliknya, nak ahli keelekan jelas aja lakoni elek itu cuma petera kan. Rasa dikongkon lho wis lek lakoni jadi. Tapi nak kon ninggal keelekan kuat petera kan. Wah, iki dari delok awake dhewe ora gawe delok wong. Iki tok gawe maca iki kira-kira aku iki kulun muyassarun 50 kok kuwi. Aku nak jak lakoni apik iki respon awakku iki tingkatku iki kelakuanku iki. Nah aku jak lakoni elek respon awakku iki. Tapi kok bakal ketok kulun muyassarun 50. Fa in kana nulilamun ono Fa'in kana nulilamun ono sopo ikut yasar teman-teman gampang laka kedue sira apa sabilul khairi dalane kaapian. Iki makane pendidikan di situ. Fa'in kana qad yasar laka sabilul khairi fa'absir moko buka sira. Enak jak nglakoni gampang kok. Keapian gampang ora karuan. Seneng. Benar jak lakoni keapian ila sabilul khair kok gampang seneng fa'absir bunga sira. Fa innaka krana sedune sira iku mu'adun dilatuhake angin nari saking neraka. Nak kowe gampang nglakoni perkara apik mu'adun angin nari dituhake saka neraka. Pilihane ning awake dhewe. Lah wong tuwa kanca dulu iku mung sak dermongan dan sak dermongan dan idene kok balike piye balik ning awakmu dhewe. Sing iso nentuke iki ora wong liya tapi awake dhewe. Nah jadikan dene nang cangkeme mumpu nak dene ulun muyassarun 50 kone jak lakoni ila sabil khairi angel yo tetep angel wong kedadiane jan ora iso gampang menuju ila sabilil khairi tapi malah ila sabilis su maring menuju perkara sing kon ngaji yo ribet rakaran alasane sakirang semua jadi iki gawe ngoconi awake dhewe aja dhewe ngoconi wong liya. Wa in kunta lan lamun ana sapa sira iku lan taksudu ora nejo sira khairan ing kebagusan.
Wa in kunna lan lamun ana sapa sira iku latak sujuran aja sapa sira khairan ing kebagusan illa waktu itu kejobo ngeliputi sira bisa melawan sira apa al-hawa itu pira-pira perkara sing ngalang-ngalangi. Lha iki kok kowe pengen lakoni kaapian, lha ana perkara sing ngeliputi sing dadi kowe halangan dari lakoni apik. Karena sidanglah sirai perlu, perlu sirai orang perlu pikirannya, atau pikirannya saya waras dengan sirai bisa. Orang akan ngaji sikile kesambung untuk berkaya, lah untuk berkaya tak dengan sikile pikirannya tak bisa waras. Bila ono we, ini kira waktu itu juga al-awati. Ono perkara sing ngalang-alangi dari nyampe itu bukan konika aku. Padahal faul murid nolak siro dulu koyo wala tak suruh lan ora aja siro sakron ing Allah nang delalah nek kula dia sedoyo kuwi ditetepke dadi wong apik kuwi pengen lakoni elek lha yo males pengen lakoni elek kuwi yo males senajan ngomong ning sekitare lakoni elek tapi wala tak suruh sakron ora gampang lakoni keelekan ilawayat kasiru kejobo gampang laka kediri siro opo asbab dulu bila-bila sebabnya syari mergau bahwa sebabnya sebab mungkin mau kulun uya sarungi ila sabili syari ini gampang itu berarti nak dulu tapi nak ila sabili kaya kok gampang yo bakal sirsen ini sebaliknya dengan hal itu jadi yang juga hal itu rasa di dalam dia soalnya yang biro-biro aku nanti sabili kaya bahwa sabili syar bahwa sabili syukur yang semua kalah mau berdoa siro anak kasih dunia siro itu menjadi pasti akhir alaikanya kasih siro apa alaikanya kasih siro fa'inna belalatan seterusnya fa'inna belalatan ada seterusnya dalil yang menunjukkan ikilah pun tak sudu khair iku alal akibatnya kasih pungkasan kadalalatul mantor itu kaya gini tanda-tanda dan dalil itu bukti yang jelas itu kadalalatul mantor itu kaya gini tanda dan alam nabati yang kasih biro-biro wong-wongan orang udan lagi orang udan bisa sing satu kumpul orang lagi berdoa banyu udan itu luar biasa iso nguripake perkara wit-wit sing wis mati ora ono winai gue tau ora winai suka tau ora winai halang-halang ora yo kok ora iso kumpul karepe iki mergo bukan banyu udan kuwi termasuk min ayatillah tandha kuwasane Gusti Allah wit iso seger iso urip kuwi mergo apa kadalalatil mantori ala nabat iki dalil buktine ana ning udan padahal itu dukane lan dalil kebluk ora apa lho dukun itu ki apa asap. Padahal lagi dukun lan onone asap dalile dukun. Kalau ngerti. Alang nari ngatasi kaya dene ono asap kuwi mau mergo napa onone geni kuwi mau. Papan bola moga teman-teman jauh sama Allah Gusti Allah Ta'ala alim wa Allah innal abrara lafi na'im wa innal fujjara lafi syahid innal abrara setune biro-biro wong sing bagus iku lafi na'im yakti dalam
piro-piro kenikmatan. Nah wong sing nyampe mesti nikmat itu. Wa innal fujara lan sadene piro-piro wong sing lacut iku lafi jari menyutin dalam neraka jahe. Nah wong sing lacut peminta ayo nanggone ana neraka jahe. Yen wis ngono kuwi fakir monggo mutusna sira nafsaka ing Allah sira alal ayat ini ing atase ayat loro ping dulu ki kok innal amrara la fi na'im wa innal fujara la fi jahim. Bapak arep dalam teman-teman ngerti sira mustaqor ka ing tetep sira minat karo saking panggonan sing langgeng. Wong dalam usia waiku akan mudah sing mudane sing luwih ngerti. Perko iki kulo hasil iki dikai gambaran dening Imam Ghazali. Lakon araf ta mustaqor ka ing nadar. Kaya wis ngerti macane awakmu dhewe kowe bakal paham lan bakal ngerti kapan sesuk kuwi dadi ahli neraka utawa ahli swarga. Iki kuncinya. Fa'rif nafsaka alal ayatani wa qad arafta mustaqarra kaminata.